Kuku sing dupa kumulun ngenengken tiasa ngobek kawengku sagung jajahan nanging sanget sanget angigepe ong sang resikane putra kang anjok saking wiyati kang anjok saking wiyati kang anjok saking wiyati nayungan sang ajure piranti sajata sang pangeran Nitekreta Witanggalaturangga majemu akan bisa kasmara Sanjata sang pangeran Nitekreta Witanggalaturangga majemu akan bisa kasmara Sanjata sang pangeran Nitekreta Witanggalaturangga majemu akan bisa kasmara
katentreman kawilujengan berkah Gusti kang urip kawusa. Mugi kasaro katumantuk para legah para tamu kakung Wah Putri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sonten pinanggihan kalo sak kanca paguyuban campur